Iya bem. Kita
sumbangnya kak udan-udan kak alah ya itu meriake ini gak tamu dewe ini kan Pak Erwin ini ya dulure Ibu Nindi kok iya lah jadinya dewe tak kani ngono lho aku malah ponakane kok aja yo kandangku ya apa jaluk sayu kok lho kandangku balane ya bolak dewe yo iki gajate ngitan Kang Putra sapa kae Putra Adi Pak Aditya Pertama ya sapa Beri oh iki sesunat alah beb gantengnya iya ya ganteng ya kita ada tentu alah Ake kae yo ditumpang ana macan ana bobo iku wae kelangenane heeh dhisik ya wis kakake tapane kae tunggale wis padha wae penting selamat barokah ya diulangi rezeki muga-muga berah Pak Erwin muga-muga iki udane ndang cepet terang amin Allahumma amin ngono lho iki lho ngene Beb iki yo ngene dicerong gending pokoke nggo gamelan iya awak dhewe elek-elek yo wis iso ora gending telung gending Beb tapi kira gak gamelan di gamelan lho gamelan ini dua iya iya ayo tak pasrahke kanca mburi ya awak dhewe ya dermo anut baru kan jenenge apa Beb ya sing bareng iki Setyajaya Manggala iki pelan tapi pasti ya ngono lah alah kayak media lah wis pokoke oke Pak Pengamat ya yuk ayo seperti